Gareng-gareng nyelepno to, Nduk. Ayo, Mas. Ayo, Mas Edi. Kena dong. Alah. Bocah kok iso semono gedene. Dek ora mangkat ping pira? Ora mangkat 2 dina. Ya wis gak isa ketahe soalnya ndek rese kok, Ro. Rambok wae kowe pengurusnya ya rasa kei lah. Yo. Ora apa-apa jarene gendong kok. Jare genang gak apa-apa, Rom. Aja ndak purik kok. Iya aja nek puring to. Bret. Yuk, Mas. Mau angkat atau angkat? Kowe arem. Mong jalaran perpisahan dipaksa gak mangkat mau wae pira? Tawa isa ketahe ah. Dadi wong kok lo momen. Lho, lah pira ra? 2 dina ra entuk dade kok iso sampe. Dina ra tak bilas kok, Sa. Ya Allah Gusti, rame sanget nggih. Alhamdulillah. Sugeng siang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah matur suwun ingkang sampun jawab salam kula Bapak Ibu nggih. Niki Wahyu Manggala suwun wonten dusun pundi niki? Puguh nggih. Puguh Kecamatan Bancar. Alhamdulillah. Dalemipun sing kagungan kersa menika pundi Mbak Iin? Niki bapake niki jenengan Pak sapa Dik? Sek rom. Loh, undangannya kok dua banyak ngene kaya perjalananku ya, Jin. Pak Karmidi Pak iki apa sih Pak iki, Rom? Pak Lasiman. Nggih. Pak Karmid. Sing ndi lah, Rom? Pak Karmidi panjenengan. jenengan. Dalah Ibu Supriyati nggih. Nggih, Bu Supriyati niki sarimbit nggih. Sarimbit menika. Sing pundi? Lho, mboten niku. Sing niki sing lenggah napa sing niku jumeneng? Sing gadah damel sing Bu sinten iki soalnya wonten 2. Nggih, sing pundi Bu? Bu Supriyati nggih leres Bu. Halo Bu. Niki Pak Karmidi. Nggih. Lah sing Pak Nasiman pundi? Sing pundi Pak Nasiman? Mbah Kakung. Mbak Kakung. Lah Mbak Sarti pundi? Niki wonten ngajeng ala alhamdulillah jangkep ya Jin. Seutuh kabeh iki. Niki netaken ingkang putra nggih. Adikku sing dihitan Dik Joy Wahyu Oktavian. Undang-undangannya siapa Bu? Joy? Vian? Wildan. Lho jenenge gak ono Wildane kok mau kon ngundang Wildan. Vian. Wildan tukang sate kok iso. Lah kleru kabeh kok Dek Vian nggih Bu. Vian. Dek Vian pundi Bu sing ditetak Bu? Lho kok wis mari? Wis mari apa tere urung disunat Bu? Sampun. Alhamdulillah Dek Vian. Selamat nggih. Sampun setahun kepungkur. Oh iki ngono garis seneng-senenge. Daleme niki nggih sing kagungan kersa nggih. Alhamdulillah matur sembah nyuwun nggih Pak Bu nggih. Sampun nimbali kula sak kanca rombongan saking Wahyu Manggala. Sampun wonten mriki Puguh. Wah, luar biasa nggih menang Tuban ki perjalanannya menyenangkan ya Cin. Sekali. Tamasya ya Rom. Tamasya luar provinsi. Pokoknya dongane kanggo adikku sing dihitan wis didongakno ki Mas Kebo mau. Nggih. Dadi bocah sing luhur. Migunani tumrape wong tuane. Migunani tumrape nusa bangsa lan agamane saged ngangkat derajat wong tuane. Amin Allahumma. Iki wong buah apa wong delok le Bu? Nek nggawa tas kabeh le Bu. Delok. Buah, bar buah mampir. Ape nunggono ngarep ya Ewo. Ewo kesuwen ya. Ngundang ngentekno jajan. Angge pinanggihan kali masyarakat Puguh, iki mumung ditimbali bapak kali ibu sak keluarga, sak keluarga ngono ya Cin.
keluarga besar Pak Lesiman, Mbah Kakung ngono ya, Nggih, Cing. Mbah Kakung. Ayo do diaturi tembang-tembang sing kepenak Nggih. kanggo lelipur tamu undangan sing rawuh ugi keluarga besare panjenengan ingkang gangguan kersa. Mungkin adekku sing dihitan Dek Vian minta lagu sama Mbak Arum ndak ini? Halo. Pian, Minta lagu Mbak Arum ndak? Enggak. nek wis minta lagu sama Mbak Rom gak mau, nek ana minta uang nek kasih kok Mbak Lela. Minta uang pampang nggo nyawer ayo. Nggih wae pun ature tembang-tembang apa ya sing alusan apa langsung gambyak sing gambyak wae ya. Heeh. Wonten Megat Tresno ya Mas. Tembang campur sari nanti nggo apa ya? Cek son. Iya, jinggo cek son tombol ngantuk tombol sembara dengar. Yo, wonten Megat Tresno. Di langgam ya ora apa-apa. Di sembara dengar ya ora apa-apa. Sinarengan WM Audio, WM Lighting, OGR, ES Shooting. Wonten cah musik. Yen kelingan marang sliramu wong bagus, kaya rindu citru-citruning atiku. Jaman biyen-biyene aku katon apa saiki aku iki katon apa. Dek semono sliramu nate prasetya. Dina susah dilakoni kanthi lila. Aku renira yen sliramu citra ninggal krama milih karo kenya liya. Janjane iki mau salah sapa kok nganti sliramu magatake tresno. Ora nyono atiku uga ora ngira saikine atiku banget nelongso. Wong bagus mong welengku mring sliramu. Aja citra welas putra putrimu. Aku wong ora guna papatorku jiwa wis tak coba pasrah karo sing kuwasa. Waktu manggalanya bersih.
pasrah karo sing kuwasa wis tak trimo pasrah karo sing kuwasa Sampun kula aturi setunggal tembang campur sarinan biasanya nek awan-awan ngrungokke campur sarinan kok penak Enak gua ya. karo leyeh-leyeh Karo karo nyeruput apa ndak? Kopi. Nyeruput kopine sapa ndak? Kopine Pak Pak Cemplon. Pak Cemplon. Undang-undangannya tulisannya Pak Cemplon ah. Iya. Nggih. Iki Bapak Dek nganu ya. Dek Vian nggih Vian. jenengan Pak. Alhamdulillah. Dek Vian iki ape nang dine to jane iki yo. Kok ora genteng kok tengok. Iki batinku tak tawani lagu ya biasanya cah saiki gaul ngono wis ngerti lagu. Kayak Gadis Kalimantan. Kayak ngeracun. Terus sing anyar-anyar kuwi lho, Jin. Yang racun aja kayak dia bengi ya, Mas. Wong antara semprol iku melatih vokalmu gak, Jin? Awakku mau semeter kok, Mas. Bukain 5 meter. Ora Asik. canda. Wih, sing buah tos. Wih, sing teko lunga tos. Gawanane sing teko. Apa iku sih? Tas beras. Beras walah. Ana sing gula. Berasnya sak apa iku? Sak silit ya, Dik? Sak silit. Maksudnya sak nganu sak iki lho, Dik. Sak tapi yo sak silite sak yo Rom yo. Ya pokoknya luar biasa masyarakat kene nggih tamune Pak Cempon teko lunga banyu mili. Mugi-mugi rezekine nggih banyu pilih. Oke. Yuk diajak. Dudu kaku itu. Oh alah, terus aku jaga jarak loh. Ya Allah ndak corona ngono aku nek mau jaga jarak. Tidak. Ayo aturannya lagu sing paling apik sing gawe rame sak desa ndek. Apa Kepingin ngono lho ya kok ya ngono nyerantuk. terus sak ya. Gunung ana sing marai rame ya, Rom. Nyanyi-nyanyi ku nyanyi. Apa? Sing marai sedih ngono apa? Sing marai gambyak ngono sembarang. Sing marai sedih, sing marai gambyak. Bingung angger tak kok nyanyi ya bingung iki. Ndek ide iki bingung ora kok bingung arep nyanyi lagu apa, Mas? Gak ro lagu blas. Karo lagu blas aku, Bu. Request Bu jenengan, Bu. Iki ibu-ibu wonten request napa mboten, Bu? Dalem. Tombok Kang. Ndi mau sing tombok kangen nang Ki ndi? mbake sing dulang anake. Oh alah. Wes kono aturi sembarang jeneng apa manut mbake? Manet mbake. Tombok kangen Mas Ari ben seneng atine mbake karo ndulang anake. Kuku anake ra krasa jujuk sak sendok-sendoke di. Monggo. Seka
ngono. Mbak bar mangan. Mbak bar mangan sego goyeng. Iya, sego goreng. Nganu kok ya Masnya pendarat apian ya Ndos. Baik banget. Lagi teko wis diparingi maem daging. Daging. Sing gak doyan daging ya dipekno sego Sego goreng iku goreng. mang. Ki mang uman sego gorenge apa ora? Oman aku ra. Rasanya piye ya? Asine Mbak. Ora ya. Ora. Ki lapane lah. Galak. Murah lah. Mah 20.000 marah-marahi sing ora-ora mah. Marah iku sing abang kok teko ngisor tak balekno. Kowe iki nek diamuk tukang masake. Iya, Ron. Wong sego goreng rasane Enak, enak pas Bu, ngono just kok iso. this. Trai kowe ora doyan ngono kuwi. Jas aku tanduk mau. Pokoke matur suwun nggih ibu-ibu tukang Nggih. ngadange nggih Bu nggih. Niki mumpung kula tawani niki ibu-ibu tukang masake nyuwun lagu napa mboten? Napa saking bapak-bapake wonten iku ndi? Wajeng apa wingking? Monggo Pak nek ngersake tembang jenengan kok ngawe-ngawe niku ngawe-ngawe kula napa ngawe-ngawe sinten le Pak? Kok ngawe-ngawe anake ape dikon tuku pop es. Ngawe anake iku ra. Tiwas aku mlayu tekan kono lha aku ora ngawe kowe kok. Malah isen kowe. Aku tahu soalnya Nduk. Oh iya. Yuk nyanyi. Yuk. Cus. Jus. Sembarang. Ayo Sa. Ayo Nduk nyanyi. Lagunya. Ego wong tua ya, Mbak. Iku wong tua Mas. Ayo langsung di program Mas Ari. Yo, iki jebule iki mau dosane Pogo, dukuane Mojo Ronce nggih. Tak kira melu apa iki Mang Dik ngampel kandi iki mau. Ngampel Rejo ternyata beda desa nggih. Ya, monggo.
cemplon tok iki. Lah iya Pak, sampean ngesaki apa lah Pak Cemplon? Niku mboten watak tak betane kula mawon. Ketoke gak kampet ngono ki lho tak iwangi Nggih, bawa Pak. Bapak. Kok iso ket mau sing do lunga-lunga sing anu kok do titip amplop kabeh ya, Heeh, Cin. ya, Rom, ya. Aku nek blas gak entuk. Mbok biasane awak dhewe ya entuk kok ya, Rom. Urung. Entuk kono black iki aku Iya, Mang. apa? Pupusan nelongso. Oke. Langsung diaturi saja ya karena tidak ada permintaan. Jebule Pak Amun ngarep kae apa sih, Cin? Apa, Rom? Duduk melingkar, Gelas gelas diputar. Ya ampun, Pak, isih awan, Pak. Lho, wis adate re. Pokoknya nganti blenger, Cin. Wow. Rupanya kuning, apa ning kucing ini? Apa sing rah ya? Nganu. Beras kencur. Untuk beras kencur. Karpinde. Mangga ya. Keneng opo sifatmu saiki wis beda kowe ninggalke aku mentengke wong liya apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara. Sesek ning jero dodo pancen nglarake arep kepi meneh kowe wong ra duwe ojo silak batinmu marang tenetmu kang
senenge nyanyi Nur iku terae kok iso. Iya, ngono ku langsung Mbak, lagu iki nyanyi dhewe. Mangon apa jenenge kedua lagi Mbak arep nyanyi gitu. Dadi nang besok gue lagi nyanyi. ya. Besok lagi, besok nang ndi? Besok ning Bulu Jawa. Bulune sapa? Jawa. Walah bulunya wong Jawa biasanya Bulune ngono ya, Cin. Kuandel iku mesti. Iya, Bro. Alase iki mesti. Ayo alase ku rimbun ngono ya. Rom, ya. Iya, ya lagu-lagu berikutnya. Kupengku mah. Kupengku selet-selet. Apa? Selet-selet. Kok iso? Panas ono. Ya wis ayo ndang nyanyi Iya, ndang sing wis gak tau ono. nyanyinya. Ayo Kit sembarang Kit lagunya Kit. Ara Kiti penyanyi nih Rokim Sanjaya iku mang tiba asmara lagune Janji Mbak. Janji Mas Ari dibaleni ndek ini ya Nduk. Cus monggo. Spesial buat ayah yang lagi nonton streaming tetap nonton streaming kok ayahmu ki bendina kok Nduk. Mergo kahanane atuh ya gak iso hadir. Monggo cus. Ora krasa ibu-ibu sing lesian kok jujuk tok kene iki ya ndek mau ketoke nang kono tok. Terus
sing owe-owe. Sing nek ojo men. jing owe ndek sing gawe Sing owe-owe. kebiaring sak desa iki ngruame ndek. Aja mung sak desa Rom. Piye? Sak Kabupaten Tuban. Sak Kabupaten Tuban, sak Ayo, ayo, provinsi. ayo. Yo, lagune sembarang dengah. Yuk, cus. Denak ya? Iya, Deno Mas Hari dikasih ojajing oe ya Mas ya. Iki lo mumpung ibu-ibu kelompok akeh semene. Mang lo. Nek ya suwe-suwe iki kok tekan kuwana kuwi bandek mau kene tok lagian. Ya Mbah, iki Mbah sampean goleki Mbah. Nggih, ya iki gua mulai lah Mbah. Ojo Rom. Ya, Deno sayangku.
ngose di wek mik loro. Iki maksudnya piye Cek disawer apa piye? Disawerke niki Bu montore Bu. Meniki montore disawerke Aku Bu. milih sing beak. Kok ora dungane Beak sisa. kabeh iki. Parkire HP nang ngguri kono ngono kok iso digoreng lek Bu. Iku apa? Mau rekoso. Gowo beras sak Nggawa sak beras apa? ya mau rekoso. Mang ketoke Pak Cemplung nyekeli adae ping mau tak kira diunggahno Iya rene Pak, kok. Nduk. lumayan lho Pak. Malah digawa menjero aja. Apa lah Mbak iki lah nek go mulai Mbak Ya kok Mbak iso gowo mendak-mendak. aku Mbak empuk iki daging tok. Lah empuk lah ya serande untu. Gayo. Ayo lanjut aja. Ayo Mbak Ani melati. Wes ana-ana rek Oh, soalnya. iya Mbak. cepetan. Ayo Ayo kok An. nyanyi kok malah. Kok Ani melati to, Nduk? Lah Ani sapa? Beda iki. Beda dong. Ayo lagune An. Kerinduan. Kerinduan duet. Oh iya, ayo Mas Ari. Iki kalian ngerti Gusti Putri nggih? Monggo cus. Bonus. Ini ndak keteraksan horek ya. Bonus. Bonus.
sayang aku segera kembali. Semoga kita dapat bertemu lagi seperti